Dino iki masak sate ayam yuk. Pokoknya saiki serasa tuku. Iki lho nggawe dhewe daging ayam setengah kilo dadi sakmene kae wendul pisan yuk. Pertama siapno ayam filet. Dadi ki aku tuku ayam filet sak kulite setengah kilo iki 19.000 yuk. Bar tak ombah resik terus tak kethoki ngene iki. Lah bar ngene terus dimarinasi mbek geprekan bawang putih. Uyah ambek kecerutan jeruk pecel. Nah bar ngono terus diucul-ucul kabeh ngene iki ben uyahe merasuk. Lah nek wis dirasa wis merasuk uyahe iki disisihno sik yo, tinggal siapno bumbu kacange. Iki mang kacang bar tak umbah resik, tak tiriskan terus tak goreng sampai mateng, aja sampai gosong kok sambel gak enak. Lah nek wis mateng iki kacange diangkat, kacange ditiriskan terus ditinggal goreng bumbune, bawang brambang, lombok abang, kemiri. Iki digoreng sampai mateng, bar ngono diangkat pisan. Nek wis diangkat ngene iki lebokno jero blender, bumbu gorengane ditambah kacange mang, terus kei banyu sak cukupe. Bar ngono di blender sampai lembut, nek banyune kurang dimboi yo yo. Nah nek wis lembut blendere dipateni, terus diangkat dilebokno ning wajan sing wis ana minyake sisa goreng bumbu mang lho yo. Nah iki diudek-udek sik, bar ngono cemplungi godhong jeruk, dikei uyah, dikei gula putih, dikei kaldu bubuk. Bar ngono diudek-udek sedelok ben ra kelet yo ngisore wajane. Nah bar ngono ditambahi banyu ning blendere mang lho yo diresiki mboeman blendere ben ruwesi. Terus disuntek banyune tambahi gula abang, ditambahi kecap manis. Bar ngene iki dimasak sampai umon, sampai gulane abang mang larut yo. Gula abange mang tak kei 3 keping. Iki kacang cinone sekitar saon ambek saithik yo, ora sampai saon setengah. Lah nek wis umop ngene iki kompore dicilikno, dimasak sampai banyune mang menyusut, sampai kental terus berminyak. Pokok istilahnya caramelize ngono kae lho yo. Nah, karo ngenteni iki mang bumbune kacange menyusut, ditinggal balik ning ayame sing marinasi mang yo. Iki disunduki ayame mang, diselang-seling antara daging ngambekan kulite. Dadi kok ana berminyak-minyak enak ngono lho yo. Diselip-selipno ning tengahe. Nah, bar ngono balik ning bumbu kacange. Nah, iki metu minyak ngene iki wis beres. Iki bumbu kacange wis dadi, bar ngono kompore dipateni. Lanjut gawe bakarane yo, karena aku pengen satene mang ngono smoky-smokine aroma bakaran areng. Dadi iki aku gawe areng wae, ora gawe teflon. Iki arenge dibakar ning kompor ngene iki lho yo, ning geni ben marong. Nek marong dipindah ning bakaran sate. Bar ngono bakaran sate ini ditumpang no kompor, terus ditinggal gawe bumbu olesane. Iki bumbu kacang wis mateng mang, ditambah kecap manis sampai minyak goreng sekitar 3 sendok makan. Diudek-udek sampai rotong ini iki bumbu olesane. Bar ngono dilebokno satene. Iki dioles-oles bumbu bakarane yo, bumbu kacang campuran mang diolesno kabeh sampai roto. Nah iki siap dibakar. Dekek ning dhuwur areng ini iki yo rasa ditipasi.